Tercatat bae. Oh, sampun. Nek kagunganipun Pak Toha? Nenek Pak Toha atas nama Eyang putrinipun. Nek menurut Gumpul iku nek Dados, Pak. Jalan? Andi ngerti sak Paris niku dados, nek kula mboten. Kenapa kula kula nggih. Wong andi niku sak Paris niku dados, kula kok mboten dados niku kenapa? Oh nggih, ngeten, kita nggih. Justru niku Pak Toha kula matur nggih. Niki kagem Pak Nyoto riyen nggih, Pak Nyoto. Niku mau informasi dari Gumpul sampun atas nama Mbah Karto di Le Mbah Kakung toh? Pun atas nama Mbah Kakung. Ngeten, Pak, nggih, cobi mengke Pak Nyoto koordinasi melih dari keluarga dengan keluarga besar panjenengan nggih. Mudah-mudahan sertifikatipun tasih saged dipun ketemukan nggih. Napa melih daerah Sumengko mriki kan nuwun sewu, Pak, nggih. Nggih termasuk lawan nggih. Nuwun sewu, itu sampun terus, tapi sedaya keluarga itu boten sami ngertos. Boten sami ngertos. Nggih. Nggih ngeten, Pak, nggih. Tapi niku pernah niku sebagian pernah bersedekah, tapi pecahan pernah dijual sebagian, itu akan nama Bunda Nur. Nggih. Yang lainnya belum gitu. Lho, lah nggih ngeten, Pak, cobi mungkin dipun pirsani dhateng data kang wonten nggih, Pak, nggih, di buku kepemilikan nggih, buku milik lah, nggih nek aran buku milik utawi klaper ngoten misalnya nggih. Mungkin kalau memang itu kita lihat pethuk perselisihan kan wonten ngoten nggih, buka sertifikatnya hak milik nomor berapa, toh kali nanti memang betul-betul tanah itu sudah terdaftar, Pak, nggih. Otomatis mangke napa boten saged, Pak, menawi nderek PTSL, nuwun sewu, Pak, nggih. PTSL itu ditujukan untuk bidang-bidang tanah yang belum terdaftar. Untuk tanah yang sudah terdaftar atau sudah bersertifikat bisa, tapi mboten melalui program PTSL menika nggih, Pak, melalui program rutin. Istilahipun nuwun sewu, tanah kula bener-bener sertifikat niku ilang ngoten nggih, otomatis nanti diterbitkan lagi pengajuan sertifikat hilang, nanti terbit sertifikat pengganti, namanya masih tetap Mbah Karto, Mbah Karto kalau wau nggih, Mbah kalau wau terbit ya nggih, mungkin nembe dipun proses monggo datang waris panjenengan, no proses waris, nopo proses nek waris, nek jenengan cucu berarti datang yang sepuh panjenengan misalnya ngoten nggih. Misalnya pun ngoten, Pak, terus mungkin insya Allah semuanya masih bisa ditindaklanjuti, Pak, nggih, tidak harus melalui PTSL menika saged. Namun kula aturi sepindah malih bahwa pendaftaran tanah sistematis lengkap dan PTSL itu ditujukan untuk bidang-bidang tanah yang belum terdaftar atau belum bersertifikat. Untuk tanah yang sudah bersertifikat, apabila sertifikat tersebut hingga saat ini, nuwun sewu, Pak, nggih, nek betul-betul terdaftar nggih kula nggih, ilang utawi telesut utawi nuwun sewu panjang raya segala macam, kula suwun nuwun sewu, Pak, nggih, nek mriki nggih sering kan, Pak, nggih. Maka matur mulane nek di sertifikat dan disimpen nggon sing aman nggih. Disimpan tempat yang aman, nyaman, insya Allah nanti akan keberadaan sertifikat itu akan terjamin keamanannya pun ngoten nggih. Sekolahnya lah kasarnya pun ngoten mawon nggih, menika terjaga. Namun saya harap Bapak Ibu nanti terhadap apabila semuanya itu untuk berkaitan dengan kesejahteraan panjenengan disesuaikan dengan kemampuan Bapak Ibu masing-masing nggih. Kalau begitu program reguler ya, Pak, berapa biaya, Pak? Ngeten, Pak, menawi ikut reguler pertama mengke lapor, Pak, nggih, otomatis mau terbaru lahir lah nggih, Bang, ngeten otomatis ngeten surat pengantar, Pak, mengke nggih. Lah mengke laporipun datang Polres, Pak, mboten Polsek lho nggih, mboten Polsek Wadungan tapi Polres Ngawi. Teng bagian apa, Pak, depan niku nggih? Ngajeng nggih. SPKT. SPKT, bagian SPKT menika. Mungkin lapor datang mriku dari bagian kepolisian otomatis kita melakukan surat kehilangan, Pak, nggih. Sak sampun pun pikantuk surat kehilangan, nembe tindak datang kantor pertanahan ngasto surat kula, Pak, nggih, dipun daftaraken dateng kantor pertanahan untuk penerbitan sertifikat hilang, namun mboten langsung diterbitaken mboten, Pak, mungkin dilakukan sumpah, Pak, nggih, dilakukan sumpah di hadapan Bapak Kepala Kantor. Setelah dipun sumpah, mungkin wonten berita acara sumpahipun nembe dipun umumaken melalui surat kabar, Bapak Ibu, nggih. Mungkin Bapak Ibu natos maos Radar Madiun nggih, Japos niku lho, Pak, nggih, pengumuman sertifikat hilang ngoten, Bapak Ibu. Otomatis mungkin nek barengane kathah ngoten, Pak, nggih, biayane nggih rada niku. Kebetulan Mas Agus, Pak Agus Lurah mriki kula nih, Pak, nggih, petugasipun ingkang nangani sertifikat hilang. Mas perintah kula Mas Agus menika insyaallah mangke dipun umumaken selama 30 hari berturut-turut nggih teng kene Radar Madiun nika. Sasampunipun 30 hari berturut-turut tidak ada pihak yang merasa keberatan, nggih. Kan diumumaken, Bu, nggih, teng koran betina diterbitaken, ternyata mboten enten pihak keberatan, baru nanti dipun terbitaken sertifikat penggantinipun. Lah, terus biayanipun pripun nggih, Pak, nggih? Nggih, nuwun sewu, Bapak Ibu, biayanipun sing larang niku jelas nek tinggi pengumuman teng koran niku nggih, niku hitungnya kan per kolom, per baris. Ya biasanipun kantor gendon niku nek nyumpah niku piantun kathah, Pak. Kolom niku pernah 30 orang, 20 orang, paling boten nggih. Jumlahipun radi rada diokehi ngoten lho nggih, nenggo yang lain-lain. Tapi nek Bapak Ibu misal satu atau dua orang memang nuwun sewu berkeinginan untuk anu napa yang segera diumumkan nggih mboten napa-napa. Yang penting niku apa nggih? Betul, biaya-biaya niku untuk niku mau bayar tenggene biaya pengumuman pola ageng, Pak, nggih. Terus apa melih mungkin untuk penerbitan, nek insyaallah untuk penerbitan sertifikatipun mungkin nggih kula kan saat ini sampun niku, Pak, sampun komputerisasi danten nggih. Mungkin nggih tergantung perlu diukur apa ndak. Kalau memang perlu diukur, otomatis tinggal luasannya berapa dikalikan berapa, niku rumusnya wonten danten, Pak. Mungkin saged nyuwun pirsa datang bagian loket kantor pertanahan, Pak, nggih. Luasannya sekian, biaya ukurnya sekian, terus mungkin untuk biaya pengganti sertifikat berapa. Itu transparan semua, Pak, sekarang sudah komputerisasi semua. Bahkan nanti bayarnya mboten tenggen kantor kula, Pak, digesek teng kene. Napa niku? Bank nggih saged, jenengan bayar piyambak teng bank nggih monggo. Jelasipun di tempat kami nopo nopo kwitansi-kwitansi menika nggih. Namun nggih menika, Pak, prosesipun untuk sertifikat hilang makaten niku kalau mandiri lho nggih. Terus napa melih, sertifikat pengganti sertifikat itu yang tidak mesti hilang. Kalau sampun disinggung Pak Usman, sertifikatnya rusak nggih. Diorek-orek putrane utawi dipangan renget, dipangan rayap ngoten nggih. Napa mriki, nuwun sewu, mriki biasanya kan sering untuk kiriman niku nggih. Napa mesti kena endut ngedok kabeh, suwek-suwek, tapi nek insya Allah meskipun niku sobek utawi risak, namun enten sebagian kertas niku, sebagian sertifikat tasih wonten tertera HM, SHM, nomor hak milik, nomor misalnya tasih kemaos ngoten nggih. Niki mboten kategori ilang, Pak, namun kategori rusak. Niki mungkin biaya pun nggih benten malih nggih. Mungkin saged dipun suwunaken pirsa dateng kantor pertanahan. Wonten tenang, semua itu sekarang transparan dateng lho, Pak, nggih. Napa saat ini pun modelnya pun pembiayaan semua itu lewat perbankan dateng nggih, lewat niku gesek niku nggih. Terus perlakuan terhadap pengganti sertifikat ini wonten kalih nggih. Yang pertama sertifikat itu karena hilang, yang kedua karena sertifikat itu hilang, rusak ngoten nggih, rusak. Untuk yang hilang, oh sampun an, Pak, nggih, sampun paham nggih, Pak Yoto nggih. Ngoten. Terus saat ini kagem Pak Toha niki nggih. Pak Toha wau kan, Pak, tonggo kanan kiri kula niku duanten niku nggih terbit danten lho, Pak. Nggih nuwun sewu lho, Pak. Oh, Pak Reza nipun nggih. Nggih, daerah PTS ya, Pak, nggih. Nggih. Bangunan nggih izin gitu. Nggih. Kok lah sesenan nggih kula sesene. Nggih. Sesene dados. Nggih. Kok sesene malah mboten dados. Oh, nggih. Nggih, ngeten, Pak, sabar nggih, Pak Toha nggih. Ternyata memang semuanya itu butuh proses. Insya Allah justru kalau matur nggih, insya Allah nanti untuk pendaftaran datang khusus pun datang Sumengko karena ini tidak lanjut dari 2018. Kebetulan dari bidang-bidang tanah itu semua sudah terukur. Nanti saya harapkan dari panitia, Pak, nggih, untuk peta bloknya untuk disiapkan nanti biar dalam waktu pendaftaran mangke dari pihak calon pendaftar, bahkan mungkin saya harapkan juga nanti dari teman dari kantor selaku pendata nanti biar mendampingi di sini ben jelas nggih, Pak, nggih. Nanti semua bidangan-bidangan tanah yang termasuk yang masuk, yang mau mendaftar, nanti kita harapkan valid datanipun nggih, pun ngantos tumpang tindih ngoten, Pak, nggih. Nanti duduk ngeten iki, Pak, jawatan nggih, nanti di bagian peta di kita bener-bener memang tanah niku nggih, objek tanah niku nggih. Kula niku lho, Pak, sepindah malih sepenting jujur tanahnya boten masalah salah. Insya Allah kita panitia sudah ada juknis yang untuk nanti dilakukan sistem tersistemnya dari warga masyarakat untuk mempermudah Alhamdulillah. pelaksananya pendataan. Oh nggih, ngaten nggih, Pak, Bapak Ibu nggih. Wis pindah malih monggo niku ngaten, Pak Toha nggih, insyaallah nanti tetap kita koordinasikan dengan baik itu dengan desa maupun dengan petugas kami. Mudah-mudahan di blok yang Pak Toha nindakaken kala wau memang bener-bener belum terdaftar di selpon ngoten nggih. Mungkin niku, Pak, saking kawula saking pertanahan sepindah malih dalem nggih. Ngeten iki pun matur suwun lho, Pak. Antusiasipun wonten dari warga sini ya, khusus. Oh, nggih napa, Bu? Riyen sampun medal, tapi anu klaim tuh saged ngajak malih. Nggih, ngeten, Bu, nuwun sewu enggak. Niku nderek BTSL 2018. Kebetulan tasik wonten kekelintuan nggih, Bu. Mungkin saged dipun revisi atau diubah apa diperbaiki lah seperti ngeten. Mungkin koordinasi kalih acara napa, Mbak? Panitia. Panitia nggih, yang kalih kemarin. Panitia nggih. Dadi ngeten, Bu, mungkin matur kaliyan panitia nggih, kersanipun dipun daftar. Terus mungkin jenengan matur, "Pak, nggih kula niku klentu niki lho," misal nggih, klentu tanggal lahire, napa klentu taune, napa nulis jeneng jek kurang utawi lokasi tanahnya nggih kula mboten niku lho, Pak, nggih kula niku sebelah niki. Ngoten nggih, Bu, nggih. Luase ngoten. Dalem Luase. Luas, Bu, ngeten. Perkawis luas nggih, Bu, nggih. Ngeten. Niku kebetulan nggih janipun wong kudu ukur nggih, dados kula kan mboten menyinggung masalah, Bu, kantor pertanahan tapi petugas ukur nggih kula niku mboten ngukur luas nggih, Bu, nggih. Sing diukur niku batas bidang tanah utawi patok-patok ingkang terpasang wonten tanah panjenengan. Dari patok-patok yang sudah ada itu nggih dipun ukur dan dari ukuran niku mau menghasilkan luasan nggih, Bu, nggih. Contohnya misalnya teng SPPT PBB pajak niku lho, Tupi, mungkin teng ngene ibuke luasipun tertulis pinten? 1800. 1800. Kebetulan sertifikatnya 800. 800. Nah, ini lho, Bu. Mlane nggih ngeten, niku patoke tasih terpasang nggih, Bu. Patoke sakniki tasih pun dipasang tugu batas. Pasang tugu batas nggih. Lah, ngoten iki insyaallah mungkin saged pertama di kembalakannya, Pak, nggih. Nggih dipun napa? Dipun kembalaken sing revisi niku lho nggih. Ngoten. Mungkin insyaallah dari petugas kami kan ada tim nggih, Bu, wonten nggih teng kula sing tim revisi niku wonten tugas niku wonten niku memperbaiki perbaiki bidang-bidang tanah. Insyaallah nanti masih kalau itu memang produk-produk PTSL, insyaallah nanti tetap mau diklarifikasi lagi atau bahkan mungkin nanti mau petugas mau ke lapang untuk cross-check ngoten nggih. Ngoten. Niki sertifikat sing jenengan asta napa pun dipun teng disun? Nggih, ngoten nggih. Pak, niki nggih ngoten nggih. Bu, berarti tapi sepindah malih, Bu, jenengan untuk kegiatan 2021 berarti mboten saged derek nggih. Karena tanahnya pun sertifikat niku wau. Nanti gini, Pak, mungkin kita karena ini kan prosesnya tahun 2018. Sesungguhnya untuk kepanitiaan yang 2018 untuk bisa mendampingi. Karena kronologinya dabelannya kan kita nggak paham, kita panitia baru, makanya harus sosialisasi dulu sama tim atau kepanitiaan yang 2018. Karena kemarin kan ada himbauan juga kalau untuk revisi-revisi itu kan harus ada kepanitiaan yang kemarin dan apa niku namanya membayangkan. Ya, mungkin ya Mbak yang kemarin ya pengalaman dari kemarin yang sudah dilakukan revisi kemarin dari desa itu siapa yang jadi? Oke, bagus. Jadi gini, Pak, ceritanya. Dulu saya waktu awal dari Sekdes itu juga kaget, Pak. Banyak warga yang datang ke sini, "Pak, ini sertifikat salah, sertifikat salah." Luasipun salah, bidangipun salah. Akhirnya kula koordinasi kalih Pak Rup, Pak. Oke. Jadi Pak Rubianto, ketua panitia yang dulu. Oke. Jadi itu kalau nggak salah sudah ada sekitar 30, Pak, sertifikat yang salah. Itu entah itu salah bidang, salah luas, salah nama dan sebagainya. Banyak, Pak. Sekarang kemarin yang sudah jadi itu sekitar 15-an. Jadi sekitar ada 20 yang belum. Itu udah hampir 1 tahun lebih, Pak. Kami kejar-kejar ke Pak petugas ukurnya. Itu udah hampir 1 tahun, Pak. Jadi kalau dari saya sendiri yang membantu Pak Robianto, kami mohon bantuannya diberikan waktu luang untuk petugas ukur segera membenarkan yang revisi itu, Pak. Ini sudah hampir 1 tahun lebih, Pak, jadinya. Jadi itu, Pak. Jadi mungkin nanti, Bu, sertifikat jenengan cobi jenengan paringaken Pak Rubianto. Nanti dari Pak Rubianto nanti saya bantu buat surat resmi ke BPN minta agar direvisi. Nanti kita rekap salahnya nopo dan sebagainya. Kemarin, Pak, yang bagi yang 2, 28 itu ketemu dua, Pak, yang salah. Kebetulan saya yang ngecek sendiri, jadi saya tahu bidangnya. Itu salah, Pak, tertukar bidangnya. Jadi namanya punya si A, ternyata bidangnya punyanya PAUD. Nah, ngoten. Jadi saya dari saya sendiri mengusulkan, Pak, nanti dari BPN. Jadi tahapannya kan ada di tahapan yang G itu, Pak. Jadi S itu kan pengumpulan data fisik dan pengumpulan data yuridis. Itu adalah pendaftaran yang nanti dilaksanakan oleh panitia. Yang G, penelitian data yuridis dan pembuktian hak. Ini nanti mohon dibantu oleh BPN. Jadi itu diklopkan, Pak. Jadi punyanya si A di NUP nomor sekian itu diklopkan di bidangnya nomor sekian. Kalau perlu ketika pendaftaran, Pak, saya usul sih, Pak. Jadi ada tugas ukur yang datang sini, sekalian daftar. Kalau oke itu langsung cetak surat ukurnya mawon, Pak. Cetak surat ukur tapak asma di situ. Ngoten. Jadi langsung diklopkan dengan data yuridisnya. Gitu, Pak. Jadi biar tidak ada salah seperti ini, Pak. Jadi banyak sekali salahnya itu seperti itu. Jadi usulan saya seperti itu. Nah, nanti juga dilakukan pengumuman data fisik dan data yuridis dan pengesahannya. Itu. Jadi mohon tahapannya nanti dari Desa Semongko, khusus Desa Semongko itu dikhususkan, Pak, karena diprioritas, karena gambarnya, nuwun sewu, itu saya lihat itu ngeri, Pak, itu ngeri. Iya. Mungkin itu, Mbak Cari nggih. Ngeten, Mbak Cari nggih. Saya terima kasih atas masukannya. Saya harapkan nanti untuk memang bidang-bidang tanah yang sudah terbit sertifikat 2018 maupun yang kemarin udah pembagian juga ya, kita ada dua itu. Monggo nanti dibuatkan daftar kolektif ngoten, Pak, nggih. Dibuatkan daftar kolektif. Terus tidak perorangan ngoten lho, Pak, maksudnya nggih. Mungkin satu desa itu ada berapa orang, atau biasanya pun yang ngaten. Jadi nanti memudahkan dari pihak kantor sendiri untuk kan wonten timipun, Pak, nggih. Nanti biar di kantor sendiri, oh iki lho desa iki sekian bidang. Mungkin kesalahannya apa ten mriku sampun tertera dan bahkan ngeten, Pak, nggih. Mila kula nyuwun dhateng panjenengan sedaya kula nggih. Yang penting tadi apa, Pak, dalam rangka pelaksanaan itu supaya data itu valid ngoten nggih. Nanti kita harapkan selain kejujuran tadi juga mohon memang secara jujur, Pak, nggih, dari petugas ukur yang dulu maupun petugas kan mboten ngertos minggane si ACP kan saking katanya nggih satu desa, Pak, nggih. Justru itu dari pihak panitia, Pak, paling mboten ngoten nggih, dalam panitia desa nanti kan balik dibantu oleh Pak RT, Pak RW, atau mungkin nanti dari kalau memang diperlukan dari pemilik tanah itu sendiri pada waktu validasi, Pak, nggih, validasi tanah niku menunjukkan batas bidangnya jangan sampai keliru nggih, bener-bener niki nggene A misalnya ngeten nggih. Sebabipun ngeten, Pak, tempat kami itu mau memproduksi sertifikat kan mboten langsung diukur terus nanti langsung diterbitkan, mboten, Pak. Kan tahapan pun untuk validasi tanah itu wonten. Terus waktu validasi menika dari peta bidang tanah yang ada itu dari petugas ukur cocok-cocokan ngoten, Pak, cocok-cocokan berkas kali cocokan bidang yang dilakukan oleh Satgas Yuridis, Satgas Fisik. Nah, mungkin dibantu oleh pihak panitia desa nggih. Terus nyuwun sewu nggih, Pak, nggih. Yang saya harapkan panitia PTSL tahun 2021 ini mudah-mudahan, Pak, nggih. Sing 2018 nggih sae. Bukti ini nggih mung dadi akeh nggih. Paling boten ini mudah-mudahan dengan pengalaman yang 2018 tadi ini lebih hati-hati lagi, lebih teliti, jeli dan lebih valid. Toh nanti kalau masih ragu-ragu untuk dikoordinasikan ya, Pak, nggih, pun boten tadinya dikoordinasikan dengan pihak yang mungkin calon pendaftar, misalnya pun, "Pak, bener toh iki nggonamu iki lemah bentuk ngene iki?" Misalnya pun ngoten, Pak, nggih. Karena apa nggih niku wau, Pak, dari masing-masing desa itu kadang-kadang atau validasi kan sampai malam nggih, kadang-kadang ada yang hampir seminggu, ada yang lebih. Kalau memang bidang tanahnya ribuan itu kan membutuhkan waktu yang cukup lama juga nggih dalam validasi data menika. Oleh karena itu sepindah malih, Bapak Ibu, saderengipun dalam di atas nama kantor, mohon maaf nggih bila ada 1, 2, 3 dari kan ribuan, Pak, nggih. Nek dari 63.000 ngoten nggih, 63.000 bidang misalnya salah yang masing-masing desa di rata-rata ada yang 10, ada yang 40, ada nggih nuwun sewu, Pak, dari ribuan kita dituntut dalam satu anggaran nggih, Pak, nggih. Nah, pemelih kados ngeten iki mawon lah. Kita sudah untuk tahun ini 57.500 ya, Mas Agus, ya. 57.500. Nah, kita diharapkan juga sama pemerintah paling enggak Juli kudu selesai. Saling kasar ngoten nggih. Itu dengan membagi waktu yang sedemikian rupa nggih, ngaten Bapak Ibu, dengan keterbatasan SDM yang ada di kantor kami juga mohon bantuan doa dari Bapak Ibu semua. Mudah-mudahan dari kami dan teman-teman kantor petani petani dalam kondisi sehat walafiat nggih, kados ngaten menika kondisi kami mudah-mudahan bisa memberikan pelayanan yang terbaik untuk warga masyarakat Kabupaten Ngawi. Toh nanti kalau memang masih ada kekeliruan atau kesalahan mungkin dalam waktu penulisan tanggal lahir, tahun kelahiran, utawi mungkin wonten salah ketik nama, utawi wonten kados niku Pak nggih, salah bidang, otomatis ya kita tidak saling salah menyalahkan enggak ya Pak nggih, karena kerjanya itu kita tim nggih, kerja tim, baik dari desa juga berperan, dari kantor kami juga berperan. Toh insya Allah nanti kalau betul-betul dari pihak Bapak Ibu atau dari desa jadi dalam menunjukkan memang ini betul-betul penunjukan objeknya memang betul-betul dari yang kan bahkan apa Pak tadi dari yang bersangkutan memang mungkin ini apa betul Pak, karena gen kula selalu nggih. Nanti untuk meminimalisasi dari permasalahan-permasalahan yang ada nggih, ini loh Pak yang perlunya kita untuk saling koordinasi nggih. Bapak Ibu, koordinasi diperlukan dari desa untuk juga sering ke kantor, bahkan dari apa butuh tenaga juga nggih Pak nggih, wira-wiri ngoten niku nggih. Mulane saya harapkan tadi dalam rangka pelaksanaan ini memang diperlukan kemauan Pak nggih, misalnya kemauan dari masing-masing yang terlibat di situ, baik itu dari nek Bapak Ibu sendiri jelas nggih sudah mendaftarkan di desa. Namun dari desa itu sendiri biasanya dari panitia itu jelas wira-wiri Pak, mungkin pun sah ngersula Pak nggih, itu rada cedak lah semangka Ngawi itu di soalnya kalau sing anu kadang-kadang daerah Pakah nih lho Pak. Pakah Tambak Boyo daerah itu niku rada tebih. Wonten lek, Bu? Nggih monggo, monggo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu Solika. Tanah milik mbah saya itu kan dibagi empat. Nah, yang kemarin 2018 anak yang nomor 4 itu mendaftarkan sertifikat tanah. Tapi nggak tahu kenapa panitianya itu tahu apa tidak tanah-tanah yang maksudnya anak-anak dari mbah saya itu udah dikasih, udah di surat pajak itu sudah di sendiri-sendiri dari anak 1, 2, dan 3, 4. Tapi waktu sertifikatan itu tanah yang empat itu empat orang itu jadi satu di anak yang nomor 4. Jadi sekarang sertifikatnya sudah jadi, tapi atas nama satu orang. Itu gimana Pak solusinya? Ada juga yang ini kita jumpai juga gini. Nggih matur suwun Bu Soleka nggih atas pertanyaan panjenengan. Berarti sebidang tanah ini sudah diikut sertakan, sudah ikut sertifikat nggih SPTSL tahun 2018. Sebetulnya ngoten nggih, sakjane Pak, satu bidang tanah sing pun sertifikat atas nama A B C D ini kalau tulis D tenan nggih, atas nama D niku wau jane sertifikatnya mboten bagiane D tok Pak nggih. Niku kudune dibagi wong papat ngoten nggih. Kudune ngeten nggih, kudune nggih. Ngeten Bu. D niku domisili nggih datang mriki nggih. Sertifikat sampun dipun asta. Itu perbankan, bank adalah duitnya sing asta nggih D kanten Bu nggih. Bu, nuwun sewu, putra A, putra B, putra C wau tasih sugeng kanten nggih. Oh, dadi atas nama Eyang, Eyang diwarisi ning A B C D. A B C D mangkene teng Sumengko danten. Jakarta. Tapi kan sak kan lah Jakarta mriki. Nuwun sewu Bu, nek kados permasalahan ini berarti masalah keluarga nggih Bu. Nggih. Panitia yang kemarin itu apa nggak tahu maksudnya dari soalnya pajak kan sudah jadi sendiri-sendiri gitu loh. Berkasipun nggih. Pajak tuh itu sendiri-sendiri. Berkasi. Berkasipun wekdal mengajukan itu berkasipun nggih empat-empatnya itu ada napa namung setunggal gitu. Satu. Sing A, B, C mboten nderek. Dari desa atau enggak ada peta gitu loh, Pak. Peta dari A, B, C. Dari Tupi. Ngeten nggih, Mbak, nuwun sewu. Niki jelasin ngeten mawon nggih nah. Itu mboten sah dirembuk yang dulu-dulu mboten sakit. Yang ada mau sakit nggih. Dadi menak adalah pusing niki sing di rene nggih. Saniki hidup itu ya besok lah. Yang ada kita lalui, insya Allah ada permasalahan kita hadapi saling ngoten nggih. Ini berarti tanah sebidang tanah ini sudah ada masalah, Mbak, nggih. Kudune sertifikat ya kudune tanah ini sudah dibagi empat nggih, A B C D. Nggih ngoten nggih. Namun ternyata saiki terbit sertifikat mur atas nama D. Terus bagiannya A B C terus piye nggih ngoten nggih. Lah terhadap bidang tanah niku, Mbak, nggih. Kan tasik tanah ini meskipun sekolah sertifikat sekolah kan tanah masih. Niki sing ngerjakne piyantun pinten? Piyantun sekawan iki napa namung D mawon? Dalem? Nggih namung D. Kira sing jenengan wau A B C nggih entuk bagian. Lah napa kok mboten di kalian bae kan pun dibagi papat A B C D. Mesine kan pun lho A tambahi B bagian muki, C bagian muki, D bagian muki mesti kan pun ditanduri pis napa sama-sama darat. Darat misalnya napa wis tanduri jagung napa tanduri pisang mesti kan pun di dhewe-dhewe. Terus dipasangi patok dhewe-dhewe mesti kan ngoten to, Mbak. Misalnya nek A, B, C merasa niku di bagiane asal bagian lho nggih. Ngoten lah, Mbak, nggih nuwun sewu terhadap permasalahan panjenengan iki kan masalah keluarga panjenengan nggih. Dipun runding ingkang sae antaranipun A, B, C kaliyan D duduk bersama nggih. Nggih musyawarah pun ngantos anu nggih tukar padu mboten salah. Dijelaske mawon salah. Aku gatos ki mulet antar keluarga. Nek melalui PTSL ini mboten saged nggih, Mbak, karena pun terbit sertifikat atas nama D kala wau dados pun terdaftar. Menawi benjing badhe nderek anu mboten melalui program PTSL rutin nggih, rutin. Tapi waris ngoten nggih. Pun sedo to, Mbak, pun sedo to nggih. Eh? Oh, Mbak itu, Pak. Lah napa melih, Mbak, jenengan tasih gesang berarti kan saged ngedakaken kilo A bagianmu. Pun penandik, Mbak, tapi pun panu nggih. Ngeten mawon. A B C D nek anu nggih lenggah sareng-sareng nggih, Pak, monggo niku saged dipun musyawarahken ingkang prayogi sae. Mugi-mugi kula suwun tidak ada pihak-pihak yang merasa di salah anu nggih. Ngeten nggih. Nek melalui PTSL ini mboten saged, Mbak, karena sampun terdaftar nggih. Sampun terdaftar. Tapi nek melalui rutin saged, namung nggih nek ngeten iki karena jadi agunan nggih, nggih nuwun sewu jadi diselesaikan sik mawon. Diselesaikan dulu masalah utang piutangnya, nanti kalau udah lunas monggo segera ditindaklanjuti untuk nek Mbah Ijik berarti nggih, berarti mungkin prosesnya nggih dari D. Maaf, Pak. D mungkin saged dipun memperjelas permasalahan Bu Solikah tadi. Jadi gini, beliau mungkin ikut PTSL, dalam ranah pengukuran itu juga diukur. Nah, jadinya hanya satu. Maksudnya beliau, apakah surat ya sertifikat yang jadi ikut PTSL tersebut bisa direvisi ataukah ikut reguler? Mungkin seperti itu, gitu. Gitu. Oke, berarti nggak bisa. Oh, nggak bisa. Oh, C. Oke. Pak, ketingali pun surat sertifikat pun nggih salah ya, Pak. Kula tingali wingi, kula nampi sertifikat milik desa itu gambarnya milik gambarnya Pak Juhari. Jadi kemungkinan yang dia bawa itu sertifikatnya juga salah, Pak. Gambar situasinya itu. Iya, yang jadi itu namanya Pak Juhari. Yang milik kata Pak Juhari juga itu. Sorry. Winarti, iya. Tapi gambarnya itu salah, Pak. Punya desa salah. Katanya Pak Dar itu yang di print itu selalu satu, Pak. Jadi kelihatannya gambar sertifikatnya yang beliau bawa itu juga salah, ketukeran. Kemarin baru ketahuan. Kemarin, Pak, waktu pembagian. Sisik ngeten nggih, Pak, nggih. Kita bicara namung bayang-bayangan ngoten mboten anu nggih. Prayogine pun ngeten mawon. Cobi mungkin untuk di pihak, meskipun iki sekolahnya itu tenggene bank bank pemerintah apa bank anu? BPR apa anu? BPR. Bukan bank BRI atau bank Ini kita mau nggih, Pak, nggih. Kalau memang tadi Pak Tarik kan ngasih informasi, Pak, niku nggih ketoke nggih salah ngoten. Ngeten, Pak, nggih. Kita nggih tidak harus menjustis salah enggak nggih. Yang penting duduk bersama dulu. Nggih ta kula matur to nggih. Petanya tadi kan ada nggih, peta bidang tanah dari masing-masing hasil gambar 2018 kan pun wonten teng mriki kan wonten lah nggih. Lah ngoten. Nanti kita anu duduk bersama lah kasaripun ngoten nggih. Dipun anu riyin endi to sing nggone eyange Mbak Khalifah iki sing di bidang tanahe ku jarene melok PTSL. Nek melok PTSL berarti kudune dibagi papat, kudune kan terbit papat nggih. Iki kok mor metu siji lho, berarti sing telu apa yo gak? Nek berkase ono mosok kok gak dadi sertifikat nggih, ngoten to, Bu, nggih. Padahal kita itu mendaftar teng mriki, misalnya pun ada 100 bidang yang didaftar, mesti bidangan tanah sing metu sertifikat nggih 200 nggih. Lah terus iku berkasnya teng pundi ngoten lho, maksudnya dilihat dulu nggih. Tentu kita tidak saling melempar, oh salahnya ngeten, oh salah gambarin, ndak ya, Pak, nggih. Kita duduk, kita klarifikasi dulu jumlah berkas dari Desa Sumengko itu berapa bidang toh nggih. Misalnya pun tahun 2018 ada 500 bidang, misalnya pun ngaten nggih. Dari 500 bidang itu otomatis terbit sertifikat kan juga harus 500 bidang toh, Bu. Lah ngaten toh nggih. 500 bidang. Lah tahun ini misalnya pun dari keluarga Bu Solikan daftar 4 bidang. Lho kok metu sak bidang? Lah berarti saya 3 bidang teng pundi ngoten, Pak, maksud ngoten nggih. Jadi kita tidak serta-merta untuk salinan mboten nggih, Pak, nggih. Dipun anu mawon rumiyin. Cobi dipun pirsani arsip tahun 2018 dulu. Mungkin kesanipun dipun cross check kalih Satgas Yuridis ingkang datang kantor BPN, ngoten nggih. Dulu dari Sumengko itu berapa bidang toh waktu tahun 2018 untuk ikut program PTSL-nya? Sekarang yang sudah jadi berapa? Terus dalam proses revisi berapa? Sampun ngoten to, Pak, nggih. Insyaallah nanti kan waktu, Pak. Nah, nanti toh kalau memang masih ada selisih, otomatis kan masih bisa dicari sing jeneng sapa ya sing urung terbit atau sing wis terbit iki. Sampun ngoten lho, Pak. Justru iku kula kan nyuwun pirsa Pak panjenengan kala wau, wanti-wanti untuk yang 2021 ini monggo lah kita suwun datang panitia PTSL 2021, kemudian benten, Pak, nggih, dengan yang 2018 nggih, 2021 ini, dan mungkin dari petugas kami sendiri untuk lebih hati-hati lagi dan cermat lagi. Karena apa? Karena nek nutup ning ngeten iki luwih angel lho, Pak, timbangane sing pun wingi-wingi nggih. Sing wingi kan jelas sak desa, langsung didaftar jeneng iki mantul. Lah nek ngeten kan mboten, kita harus metani nggih. Oh, iki wis terbit sertifikat, iki urung wis terbit. Insyaallah nanti ya kita tahunya dari bidang tanah yang ada dengan HM HM yang ada nggih, Pak, nggih. Toh nanti itu pun juga bisa merupakan koreksi juga kan. Oh, ngene iki lho, bidang tanah iki kudune kene. Oh, insyaallah ngoten lho, Pak, nggih. Kita harapkan kejelian, apa nggih, sama-sama anu lah pun lungguh bareng lah nggih, lungguh bareng. Nanti semuanya itu tujuannya juga mengklirkan supaya bidang-bidang tanah atau mungkin kesalahan-kesalahan yang kemarin bisa segera teratasi dengan adanya yang 2021 niki. Toh menawi 2021 niki mboten wonten, malah mboten prayogi nggih, Pak, nggih. Sing wis terbit-terbit wingi nek kekeliruan nama, tanggal lahir utawi kekeliruan bidang tidak diketahui. Contohnya pun nuwun sewu, Mbak, nggih. Sadurunge sekolah ning mungkin teng BRI teng ini kok tasih saged untuk direvisi nggih saged, namun biasanya dari pihak perbankan itu sertifikatnya tak tokne, tapi aku gantine nganggo agunan yang baru, biasanya pun ngoten nggih. Nah, ngoten nggih. Bank kok mboten kaku, gak sertifikatnya sing diutangne iki enggak. Kadang-kadang dari pihak perbankan itu kalau memang masih ada hal yang memang dimungkinkan untuk dari pihak perbankan untuk sertifikat itu untuk diambil atau dipinjam, namun ada pengganti sebagai agunan. Nanti kalau sudah clear yang memang perlu untuk diganti diaturkan lagi. Mungkin itu mungkin yang bisa kami sampaikan. Oke, mungkin Pak Cara ada lagi? Pak, kemarin gambar yang kami terima per blok itu belum ada HM-nya loh, Pak. Lah nggih niku, Pak Care. Kula kan matur to nggih. Mungkin yang penting itu kita duduk bersama dulu. Iya. Ini kan teknis banget. Nah, teknis itu menurut saya. Mungkin teknis itu paling nggak kita harus melibatkan dari pihak seksi ukur, ya, dari seksi ukur maupun dari yuridis, dalam ini satgas yuridis sama satgas fisik sama pak kepanitiaannya yang kemarin misalnya itu, nggih. Dengan apa, Pak, cross check ini kalau pakai meng-cross check-kan baik itu berkas-berkasnya, data-datanya, keberadaan dari objek yang ada yang telah dipetakan saat ini kan nggih, kali mungkin dari petugas yang bersangkutan, oh ini lah, ini yang bisa menjelaskan kan, Ibu Pak, nggih. Kalau dari saya ini kan hanya gambaran umum lah, oh ini seksi ini nanti yang nangani. Sebenarnya saya kemarin sudah mengikuti saran Pak Pulung, Pak. Jadi dari peta blok itu saya cek di aplikasi Sentuh Tanahku. Dari sertifikat 0001 sampai 900 itu sudah kedetek semua. Akhirnya dari peta blok itu saya kasih warna kuning. Gitu. Sudah itu inisiatif dari panitia, Pak, sebenarnya. Jadi kita tidak menunggu bola dari petugas ukur. Itu karena kalau menunggu dari petugas ukur sampai kemarin juga belum dikasih kemungkinan besar, karena kemarin sudah dikasih, saya komplain, "Loh, Mas, ini kok nggak ada yang sudah sertifikat?" "Waduh, nggak sempet, Pak, ini kita lagi ngukur di sini sini." Aduh. Gitu loh, Pak. Jadi kita inisiatif dari panitia mengecek sendiri di data Sentuh Tanahku. Cuman pertanyaannya, data Sentuh Tanahku itu valid apa mboten, Pak? Gitu. Karena itu data dari pusat kan, Pak. Iya. Nah, gitu. Nah, kemarin juga sempat ada warga yang melihat, jadi kayaknya jenengan pun sertifikat, Pak. Loh, tapi aku ket mbahku biyen iku ora tau ngajokno sertifikat, Pak. Tapi kok wis sertifikatan. Nah, ngoten, Pak. Ya justru ini kalau Pak Jarod, kalau kula kan matur. Coba nanti kita koordinasikan ke kantor lagi, mungkin 2000 biasanya, tidak biasanya lah. Pasti desa-desa yang kita tunjuk selaku desa PTSL itu biasanya itu difotokopikan buku klaper atau buku milik masing-masing desa yang terkena objek ini kok, Bu. Dados tebel, Mas, ada sing jumlahnya satu desa sudah 1000 berapa, ada yang 800, ada yang 400, semua itu dikasihkan ke desa ini loh. Nanti itu sebagai acuan panjenengan dalam rangka untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat. Contohnya gini, Pak Nyoto niku lho, Pak, iki lho, Pak, nggone mbah, nggone bidangan tanah mbahmu ternyata wis sertifikat nomor HM nomor berapa, ngoten ya, kita desa mana, temenku lengkap biasanya, Pak. Persis lengkap lah biasanya itu fotokopi ini nggih. Kan berbentuk buku, Pak, nggih. Lembaran. Kecuali kalau mau matur 2010 ke sini udah KKP nggih, komputerisasi. Jadi itu pun nanti juga bisa dicek di tenggen-tenggen kula menika, tenggen komputer menika. Namun terhadap bidang-bidang tanah, nuwun sewu, wis pindah malih. Insya Allah seberat apapun masalah itu, kalau memang kita berusaha untuk mudari salah nggih, insya Allah mungkin wonten dalanipun nggih. Bu Solika niku wau nggih. Coba nanti kita juga selain dari nunggu dari perkembangan dari desa, mungkin dari keluarga panjenengan juga komunikasi dengan keluarga yang sanes nggih. Mungkin dengan koordinasi dengan yang D nih, sederek Pak yang D ini sing sae lah nek ngendikan nggih. Selain anu nggih, aja-aja sampe natoni atine lah kasaripun, ben wong iki karo mbahku karo mbah itu mesti dibagi dhewe-dhewe kok iki sertifikate salipun ngoten. Kalau memang betul nggih, itu sertifikat atas nama D loh, jadi satu orang loh, Pak, nggih. Memang semuanya itu niki walau nggih, insyaallah sesulit apapun permasalahan, kalau toh nanti kita berusaha menyelesaikan dengan kepala dingin, dengan nopo nggih, walaupun dengan kemauan yang ada, dengan tutur kata yang baik, insya Allah nanti akan bisa terselesaikan. Mungkin ngaten nggih, Pak, Bu. Oh, masih. Waalaikumsalam. Tarik aku situ, Mas. Ya, ini mau Pak ya. Saya ingin menanyakan masalah di 2018 itu kan ada satu tanah waris dibagi menjadi dua anak dengan bagian tiga, maksudnya yang satu anak mendapatkan satu bagian, yang satu mendapatkan dua bagian. Nah, ternyata setelah keluar sertifikat itu tidak demikian. Berarti nanti untuk perubahannya itu perlu ukur ulang dan bagaimana prosedurnya? Soalnya di peta dan di Sentuh Tanahku dari 2018 itu sudah tidak sama juga, Pak. Iya, Pak. Saya matur suwun pertanyaanipun. Ada sebidang tanah nggih tahun PTSL 2018. Kemudian diajukan ikut proses PTSL melalui waris. Dari satu bidang tanah itu diwariskan kepada kedua orang anak. Terus bidangan tanah itu dibagi loro, Pak, nggih. Dibagi dua, dibagi tiga, yang satu anak mendapat satu, yang satu anak mendapatkan dua. Ah, oh yes, eh. Terus dari waktu pemberkasan, Pak, nggih. Waktu pemberkasan itu dua napa istilahipun waktu pemberkasan niku dua berkas apa tiga berkas? Dua berkas. Yang satu misal contohipun luase 100 ngoten, 100 meter contohnya ngeten nggih. Sing siji mungkin. Hah? 100 dan 200. Oh, lagi. Heeh, lagi 300 luasnya ngeten nggih. Sing satu bidang waris yang satu memperoleh 100 meter, yang A dan B itu kan nggih. Sing A itu 100 meter, sing B itu 200 meter. Ngoten to nggih. Maunya kan gitu nggih. Terbit sertifikat loro, sing siji luasnya 100 meter, sing siji luasnya 200 meter. Namun kondisi sekarang gimana, Pak, tadi? Begitu terbit itu misalkan yang A nggak 100 tapi 110, yang B berarti tinggal 190. Harusnya kan 100 dan 200. Oh, mengenai luasannya tadi nggih. Ngeten lho, Pak Yansen, tadi kan saya sudah bilang nggih, bahwa dari BPN itu mboten ngukur luas, Pak, nggih, mengukur batas-batas bidang tanah yang ditunjukkan oleh pemohon. Terus patok-patok niku lho, Pak, sing diukur BPN niku patok sing pun terpasang niku saniki kan sistemnya lebih canggih melih cara ngukur nggih. Patok-patok itu ditembaki ngoten, akhirnya menghasilkan luasan. Terus BPN itu tidak mengukur luas. Terus nanti untuk prosedur pembenahannya, Pak. Nggih ngeten, kalau memang dari bidang tanah yang sudah terbit sertifikat itu mau istilahipun ngene sewu, gak ngono aku pokoke kudu ya 100, ngono aku kudu 200 wonten nggih. Monggo mengke mengajukan ukur ulang. Tapi ukur ulang menika mboten melalui program PTSL iki, Pak, nggih, itu melalui rutin saged, Pak, nggih. Mandiri dan rutin atau reguler lah sampun ngeten, mengajukan ukur ulang atau pengembalian batas sesuai dengan sing sesuai dari kesepakatan dari kedua belah pihak niku wau, Pak, nggih. Iki lho kudune wates jane nggonanku. Sudah lepas dari PTSL 2018. Nggih, sudah kok, Pak. Sudah kalau itu. Lah wong pun terbit loro nggih pun. Tapi mumpung, Pak, iku akhirnya. Tapi mumpung masyarakat mumpung. Loh, Mandiri, mandiri itu mumpung akhirnya. Lah sebabnya ngeten lho, Pak, niku kesalahannya kan mboten kesalahan anu nggih, metu mejone loro wis loro nggih. Bidangane wis bener nggih. Umpama laktane patok atau patok itu 1.800, jadi sertifikat 400. Tapi kan besoknya takutnya kan hilang. Betul lho, Pak. Sing ilang napane, Pak? Nah, ini kancane, Pak. Besok kancane wong faktane sertifikat itu 1.400, tapi faktane tempat itu 1.800. Lagi ngeten lho, Pak Toha, sing penting niku tanahnya sakniki niku tasik dikuasani nggih. Pun dipasang patok-patoke. Lah terus dari panjenengan, Pak, luasku gak sakmene. Lah luasku ki sakmene. Lah ngene niku lho, Pak, saged. Niki nek dipun ukuran dipun daftaraken teng kantor kula malih melalui pengukuran ulang niku lho, Pak. Luwak lah ngoten saya. Pakai gak Mas Agus gampang. Ngeten, Pak, nuwun sewu. Pak Tua kan sering tindak kami toh tuh Bapak-bapak sanes Mas Yance. Mungkin mampir teng kantor nggih kula nggih, dipun pirsani teng mriku komputerisasi tapi teng ngene kenapa? Dipasang ya, Mas, dipasang ya, Mas Agus ya. Luasan 0 sampai ini berapa? Luasan ini sampai ini berapa? Luasnya sudah dilihat karena kan itu didaftarkan 2018, sudah diupdate 2018 di sentuh tanah pun akhirnya munculnya ya itu tadi, Pak, bukan 100 200 karena kekeliruan di 2018 tadi. Ya nggih, Bapak, Pak Yance, kula kan matur nggih. Pada tahun 2018 sampun dilakukan pengukuran. Batas-batas bidang tanahnya wis dipasang. Petugas ukur dari BPN atau pertanahan itu mboten ngukur luas, Pak, nggih. Ngukur batas-batas bidang tanah yang ada. Dari patok-patok sing pun dilakukan pengukuran tadi menghasilkan luasan nggih, Pak, nggih. Nuwun sewu, kula mang ngaji contoh sinten ya, nggih. Contohnya SPPT ini luasnya 100 meter ngoten nggih. SPPT lho nggih, pajak niku lho, 100 meter sing tertulis. Ternyata mbasa diukur luasnya dadi 120, itu mendel mawon, Pak. Tapi nek diukur dadi 90 napa dadi 95 atau dadi 80, kok kurang gini niku lho, Pak Yanjeng nggih. Mulane nek pengen ngertos malih nggih saged dipun ajaken, tapi mboten malih program mau karena sudah biaya pemerintah tahun 2018. Mungkin nek sampai dilakukan ukur mulai mboten bae. Ngertos nggih, Pak Mas Yanjeng nggih? Terus suwun. Nggih, niki mboten anu nggih, niki saling sharing nggih, Pak nggih. Sharing di bidang pertanahan. Nggih mbok menawi mboten panjenengan, Pak nggih, wonten sederek, wonten tanggi sanesipun ingkang wonten permasalahan, oh ngene iki lho, nek sertifikat ilang iki carane ngene iki. Nek sertifikat rusak iki carane ngene iki, napa melih nuwun sewu, daerah Sumengko niki kan rawan nggih, Pak nggih. Kula mboten mengenai iku rawan lah misalnya ngaten nggih. Mila monggo sertifikat ingkang sampun dipun tampi kula sampun disinggung Pak Osman ugi dirawat ingkang sae, dipun pelihara ingkang sae, pun ngantos ical sampai rusak. Wis timbangan aku gak ayem, aku pikir aku ning omah sertifikate wis, nek ngono sewu tak sekolahne wae, monggo. Ning namung disesuaikan dengan kemampuan masing-masing dari Bapak Ibu nggih, karena antara yang setunggal yang setunggalipun iku benten kemampuanipun nggih. Masuk ngertos kula masuk kula nggih. Mungkin awake pengen utang kaya nuwun sewu sing akeh dan tuku sing malah mboten prayogi nggih, malah-malah lemahe dadi ilang nggih, disita segala macam. Pun atos ngoten, Bapak Ibu nggih. Yang ada ini kita syukuri, kita manfaatkan, kita maksimalkan. Mudah-mudahan tanah yang ada ini bisa memberi manfaat dan barokah bagi kehidupan panjenengan sedaya ngoten nggih. Mungkin ngaten nggih, Bapak Ibu nggih. Di dalem matur suwun untuk mriki gayeng ya, Pak Iwan ya. Nambah wawasan, nambah ilmu. Monggo mengke menawi wonten hal napa mawon ingkang terkait dengan masalah tanah nggih saged menawi pas tindak Ngawi pinarak, mboten napa-napa nggih. Saling Paham, paham. Pati Kendung niki lho, Pak, Kendung pinggir kantore pojokan iki men gak ngerti. Saya nambahin sedikit, Mas, yaitu kan tadi kan saya sampaikan itu salahnya waktu pas pada saat pengukuran kedua pihak tidak menghadiri, diwakili. Pas itu diwakili. Kalau di adil yang bersangkutan tidak akan terjadi kekeliruan waktu masalah pemasangan patok. Itu awalnya daripada pengukuran itu kedua pihak tidak hadir. Nah, jadi pasrah sama yang ukur. Lah waktu udah pas diukur tidak dicek lagi, terjadi permasalahan. Ini Pak, mohon maaf ya. Kalau untuk kasus tanahnya bapak saya itu bukan tidak menghadiri, tapi tidak dihadirkan. Terus akhirnya pembenahan ya, pembenahan itu kan ditunjukkan betulnya bagaimana. Begitu ditunjukkan betulnya bagaimana, diukur lagi itu luasnya 30, lebarnya 32, begitu keluar 23. Jadi bukan tidak menghadiri, tapi yang pertama itu tidak dihadirkan. Ya itu kan berarti karena yang bersangkutan tidak dihadiri, berarti kan jadinya angan-angan, jadi kan angan-angan tanahku sekian, tanah sekian lah, telah dikeluarkan sertifikat tanahnya, dilihat dengan patok C-nya kok tidak sama, gitu jadinya kan. Jadi saya mohon untuk yang tahun 2021 ini untuk memperkecil kesalahan ini pada saat pengukuran dimohon semuanya hadir, jangan sekali-kali diwakili ya, gitu aja tambahan dari kami supaya tidak jadi permasalahan di kemudian hari. Ngeten Pak Usman, nuwun sewu, bahwa untuk yang 2021 ini malah tindak lanjut dari 2018 saja, pengukuran sudah tidak ada, Pak, karena peta bidang tanahnya sudah ada. Nah, ngeten ya. Jadi justru itu nanti kita harapkan yang mau mendaftar tadi betul-betul nanti paling betul datang mriki nggih, nanti validasi juga sekalian nggih panitia kali petugas pun nggih kawula bahwa benar-benar yang didaftar itu tanahnya yaitu manggene nggih teng mriki ngoten lho, Pak nggih. Tadi tujuan saya tadi untuk meminimalisasi permasalahan yang ada karena ini merupakan kelanjutan, jadi persoalannya lebih sulit daripada yang awal, Pak nggih. Yang penting ini harus toh dari 200 itu kalau suwun Bapak kan mboten pecah riyen nggih. Biar yang utuh-utuh mawon riyen. Ngoten nggih. Nanti kalau dari yang Yang mecah kita sisihkan dulu, tetap didaftar ya, Pak, tapi mboten, nanti tuh nunggu kebijakan dari pemerintah berikutnya. Ngoten nggih? Ya, ngoten. Suwun. Alhamdulillahirabbil alamin, sosialisasi pendaftaran tanah sistem langit lengkap desa tahun 2021 sampun paripurna. Mugi-mugi manfaati yang berkahi kalih nuwun tungunipun warga masyarakat desa sumengko kaliyan sedaya perangkat pendukung yuridis desa. Desa kami nanti mengemban tugas kagem memfasilitasi jadi panitia PTSL, muga-muga sangat lancar, berkahi, berkah barokah. Saderengipun acara dipun tutup, kula badhe nambahi sekedhik kalih nyuwun izin kaliyan Bapak Kapolres, umpami Bapak Kapolres, umpami nanti mulai tanggal 18 kan ada agenda untuk pendaftaran, kayak masih bisa ya? Maksudnya pendaftaran ini keterkaitan sama Covid masih diperbolehkan ya, Pak? Oh iya, siap. Ya, Pak. Oke, terima kasih. Oke, kali bapak-bapak, ibu-ibu mungkin kayak informasikan kaliyan toko terbalik, insya Allah mungkin mulai pendaftaran kita jeda sekitar seminggu atau 10 hari mulai tanggal 18 kangge menyiapkan kelengkapanipun panjenengan, data-data ingkang dibutuh betahaken kangge program PTSL mungkin. Jikalau memang jenengan masih ragu dengan napa niku namanya kepemilikan tanahipun panjenengan, batas tanahipun panjenengan, atau aku perlu ngukur apa perlu saksi kok gak sih? Mending jaman cek mawon riyin. Cek riyin, jikalau memang layak dan bisa masuk program PTSL nembe melengkapi atau ini perlu saksi, perlu nopo. Soalnya nopo mau umpami mungkin kan tetap ada biaya untuk napa niku pengukuran desa, pengukuran ngoten niku. Alangkah lebih baiknya jikalau meminimalisir budgetnya Anda, dicek riyin tanggal 18 dicek, oh aku iso mlebu PTSL, suratku kurang iki, kurang iki, kurang iki, nembe dilengkapi ngoten. Terus meminimalisir budget ingkang panjenengan keluaraken. Ngoten nggih. Alhamdulillah, mugi-mugi pertemuan kita semua dalam rangka sosialisasi pendaftaran tanah sistematik lengkap PTSL tahun 2021 saged lancar, berkah, barokah, prosesnya gampang, sertifikasi tidak ada masalah dan clear and clear pada waktunya. Saking kawula aturaken Gugi Samudra Prangasami, saderenge kita tutup, kita bacakan alhamdulillah, mugi-mugi dados sarana ibadah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula aturaken mbok enten klien tak atur kula nyuwun Gugi Samudra Prangasami, billahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala Muhammad.